Pakis. Silakan dek, naik dek. Silakan. Ada yang di sana. Ayo. Karepno bisa Amerika selawase yo mung Amerika tapi keren maning ceritane wis beda saiki Amerika wis sing ono dikowo wong liya. Karena bisa Amerika selawase omong Amerika tapi kenen dimane ceritane wis beda saiki Amerika wis sing ono dikowo wong liya.
Ada tisu nggak? Ada tisu. Hah? Tisu. Tisu? Iya, gue koncoku iki nangis. Aduh. Tiap baper kali ya, aku Mas. nyanyi lagu kayak berebus milih motonya.